Surya Nada Audio. Juga barang undangan yang baru hadir, langsung dibuka kita masuk sambil menikmati hidangan yang telah tersedia. Juga sambil menikmati sajian dari keluarga besar Ngesti Laras Simorejo. Yani janji Riko angkawila raning ati yo omong Riko yo wis nuruti kari-kari temenan walas isun sing seneng apus-apusan raino beng yo dadi pikiran brebes mili ati sing karuan Ngesti Laras Kulon juga maju bersama Surya Nada Audio. Tetap mengandungi lelakon sinabang ratos Prowijawati
saking keluarga besar campur sari Ngesti Laras Singorejo ingkang micil selatan dusun Codo Desa Petung Sewu Kecamatan Wakir Malang Jawa Timur juga Indonesia. Ing pancap kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om mawi kenamastu namo sidam. Para sepuh haji sepuh, para alim, para ulama, tokoh masyarakat, mboten kesupen panjenipun keluarga besar Bopo Ramen Zoho Ibu Sulastri ingkang hamanggu gati ingkang saperlu mahargya pinanganten saribet mugi-mugi anggenipun bali wismo tata sukaken lan yen-yen sekater runtutan sarungan kadya mimi soho minduno. Ing pengajap sarangan kali kula cak dumati anom carito amurwan ing kondo gumelare Ngesti Laras Singorejo. Pramila satrengipun panjenengan mriksani gumelare Ngesti Laras Singorejo sumugih sareng-sareng amriksani salah satu kula pambukane all artis Ngesti Laras Singorejo nuwun matur nuwun.